tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut meguting ayudha kowe Antisura dudu aku kadange Kakang Antisura aranku Raden Surabasa ming diwolak-walik prandene ora nembus aku Bambang Swatama ora takon ya wis tak jaluk kadangmu Si Antiwati ora ana dongeng critane wong wis omah-omah kok kon kudu pegatan sedhengi wong bentak sirah nenengan bae yen iso dirembug supaya akur manunggal sedulur bali sedulur ora sakaken perseka entuk tak jaluk ora entuk rudha paripeksa langkana kuwandane Raden Surabasa wah swarga ginawe ayu kowe kongas kowe gendhong bumalungkung dibantangane Swatama kelakon merapat siramu leno panginamu tebak dadamu kelakon ilang nyawamu sohru mesti menang anak lanang Swatama menang kowe nggih menang waduh kok nyekeli sirah ngger kowe saiki ganti profesi apa piye kowe dadi bintang iklan obat sakit kepala apa piye kok sirahmu dicekeli aduh Rama ketiwasan kula Rama kula nyuwun tulung kula nyuwun pengayuman Rama Penemban Durna jaluk tulung piye ngger kula majing wonten palagan mengsaipun Surabasa Antisura karo Surabasa inggih ning ingkang methokaken kula menika Surabasa kula tubruk ngiwa indha nengen tubruk nengen indha ngiwa dangu ning dangu kula saya gempung kula pancal dadanipun Surabasa lajeng dawah kalenggak mesti modar dereng lajeng kula jambak rambutipun kula bentusaken watu karang dier mesti pecah sirahe kono dereng kok durung bae piye wit mau ngger lajeng badhe kula tubruk piyambakipun indha kula dipun dugang gentosan
watake Swatama anake Penemban Durna mesti ora apa-apa. Mboten menapa-menapa berkahipun namung menjoto bathuk kula. Lajeng kula ngadeg melih, kula tempiling, kula jotos wungsal wangsul mboten dipun raosaken pungkasanipun Surabasah menika indha tanganipun kiwa nyampluk. Tanganipun kiwa nyampluk sumrepet panon kula mak klebyur. Kados ini tiyang ingkang dereng dahar sonten. Padha aku ya durung maem. Nek maem durung nek bakso wis. Menika samiki mawon sak menika bakso gantosipun sekul. Sak banjure piye ngger? Kula trimah mundur Rama, kula mboten kecunggah. Kula mboten kuwawi tanding kalian Surabasah. Aja kalah sadurunge tanding, ngono. Ku jenenge dudu jiwa satriya. Ngadeg sing jejeg. Ngadeg ah. Ora pareng kaya ngono aja. Aja glolong ya. Aja manja. Ayo ngadeg. Lah disuluki men ketok. Pakem. Durnaina panalinganira. Lumajaring ratri bocah kapisanan sinandhak risang drusda jumena. Kowe anak pendhita ke anak dukun aja nganti kalah. Semunipun kok nggedhekaken raos sing manah kula Rama Penemban Durna. Ulungna epek-epekmu kowe tak timbun, tak isi daya kekuatan. Epek-epek kula, epek-epekmu tak timbun daya kekuatan nganggo wujud watu. Lho kok watu ingkang dipun lebetaken padha tukang kendhang kae apa rumangsane? Tukang kendhang kanggo 3 taun. Ora mlocot tangane kae dudu susuk emas, pinten dudu ning sing dilebokke kae iki watu. Menika iya. Ulungna epek-epekmu. Tak timbun nganggo daya kekuatan. Watu tak lebokke. Epekmu minangka daya kekuatanmu ngger Swatama. Wes. Waduh. Sing jejeg, ngadeg sing jejeg. Ngadeg sing jejeg. Ingkang dipun lebetaken kuwi jenenge susuk watu. Tak timbun daya kekuatan nganggo watu mlebu ning epek-epekmu. Anti Surabasah digoleki, dikepruk nganggo epek-epekmu sing tak timbun nganggo watu mesti jengkelang modar. Yen kok mboten tumama tempuke wong liwat. Lho kok nempuhaken tiyang liwat niku dos pundi kedahipun nak tempuke aku. Maju ngger, tak belani, tak botohi, tak dombani saka papan kene ngger. Maju meneh. Ana dewa welas jaraku. Ayo Surabasah. Gertenan kowe ngantem. Nyododo. Nyosirah. Nyogigir. Ngantemo. Ora krasa. Ayo. Ora krasa. Ora krasa. Ngantem meneh. Maleso. Piye? Maleso. Pengen tak males?
yen pengen tak males perintah wong kene saiki wetengene kon gawe kuburan. Ora sah umuk-umuk wae. Wong kok ora entuk umuk. Ayo ngantemo. Sepisan. Ora sigar siramu tak guroni. Bos. Guna. Mutar. Yeay. Anak nyuder anak. Aduh Rama sing kuni kula mboten kiyat. Kula sampun mboten kiyat Rama. Kula pamit pejah. Kula pamit pejah. Aja ya nggih aja. Wis ora sah cilik atimu aku ngerti kowe tanding karo Swatama disampluk. Epek-epeke Swatama dayane gedhe. Kowe njur njungkel inggih. Kula mboten sumerep kiblat, peteng didet lelimengan raosipun kula. Wis nggih. Lungguh sing jejeg mengko tak kandhani aku ngerti. Kaele perang kae ora jujur. Mergo direwangi karo Kakang Penemban Durna. Raning kono nakal ya dinakali. Ning nek kono jujur kowe le perang ya kudu jujur. Caranipun dos pundi? Aku ngerti Kakang Durna kae nimbun watu dilebokke epek-epek. Saiki ulungna ora ming Kakang Durna aku ya iso. Ora mung trima watu ning malah roda slender arep tak lebokke epek-epekmu. Ulungna kene nggih. Waduh. Wes sing jejeg aja kabutan. Waduh. Arepa dheweke nganggo susuk watu kalah karo susuk roda slender. Iki dumadi saka waja. Watu ketiban waja ajur kumur-kumur. Yen ora percaya samplukna sirahe Swatama. Yen durung percaya samplukna sirahe Kakang Penemban Durna. Nyuwun pamit badhe kula cobi yen ngaten. Basah wis modar lah kok maju meneh padha karo kowe ana dewa sing welas asih karo aku. Wah keparat. Ayo margake ngantemo. Piye kowe ngantemo? Wah kepake meguru anyar kowe. Meguru karo sapa kowe? Ayo meguru karo sapa? Bang Surono. Meguru karo Mbah Kasmun apa ke meguru karo Pak Sis? Ora meguru karo sapa-sapa sing baku bukti lan nyatane. Ungano dadamu. Modar kowe. Aja gleleng kowe ora urung. Modar. Ayo. Jungkel meneh. Ayo, ayo. Edian. Ora apa-apa. Edian. Maleso. Maleso. Wong isih sore kok wis kalah piye, Ngger? Aduh, kula lemes sedaya. Wong isih sore kok wis kalah piye, Ngger? Aduh, kula lemes sedaya awak kula Rama. Kula ajrih kula mboten kuwawi. Kula mboten kuwawi tanding kalian Surabasah.
tanganipun kiwa nyampluk bilingan kula. Aduh mboten kang tenan. Namung epek-epek ingkang nyampluk lah kok kados dene kula dipun bruki Gunung Sewu. Kowe durung ngerti dereng. Di Pantai Sengkuni kae panas ten ngerti merga pun bapakku sing ndombani aku sing nimbun masang susuk nganggo watu. Dheweke ngimbangi roda slender dilebokke epek-epeke anake lanang. Ya ora mokal nek watu kalih karo roda slender. Lajeng prayogine, kowe mundur kabeh kula mundur tak matur Angger Baladewa. Nger, nyuwun tulung kula Nger. Aduh. Paman Durna kok melajar. Nyaosik priksa nggih atur uninga. Sak samunipun kula menika ngirit yoga-yoga kula Kurawa dumugi wonten Plasa Jenar. Badhe manggi di Pantai Sengkuni. Namung ingkang methokaken anake lanang Antisura lan Surabasah. Mambengi Kurawa nggenipun badhe pinanggih di Pantai Sengkuni. Wusana sulayaning Rembag Kurawa tanding kaliyan Antisura Surabasah. Mboten wonten ing kecunggah. Langkung-langkung yoga kula swatama kula timbun ngagem matu parandene kawon kalian Surabasah ingkang ndombani di Pantai Sengkuni nggih. Nyuwun tulung kula nyuwun kawelasanipun wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Yen mboten Angger Baladewa tumandang sinten ingkang badhe ngayomi wayah kula? Mesaken Angger Duryudana mesaken wayah kula nggih. Tulung. Prabu menika mboten kemutan. Saben-saben Lesmana Dauk wurung, Lesmana Dauk wurung. Mila dipun parapi Lesmana wurung, dadi Lesmana wuyung ning Lesmana wurung. Pungkasanipun mbok bilih menika ing sampun pungkasan anti-mati dados judulipun Lesmana Mandra Kumara. Mangsa borong Banjar warunipun nggih. Wiwit mau ngarep ingsun ora sarujuk lawan pinemune Paman Durna. Ewadene Yai Duryudana kebrongos ucape Paman Durna, tembung sing mawa wisa, mawa daru beksi. Ning yen upama Baladewa kok ora tumandang, dianggep nggonku mangar-mangar dadi jugar merga wedi yen gagar. Miris dadi maras merga wedi weruh muncrat ing marus. Mula kang saka iku aku mau nglegani dawuh ngendikane Yai Duryudana apa dene pengendikane Paman Durna. Aku mau ngarep nglegani kan bicara nyandak nenggala nggo ngagar-agari Paman Patihari Sengkuni. Ning sak temene aku rasa rujuk malah aku ndombani muga-muga Udawa lan anti-wanti nggonipun nambut silane ngakrama bisa langgeng. Paman Sengkuni, sampan wonten pundi? Baladewa ingkang prapta wonten Plasa Jenar Paman Sengkuni.